tung tak tung de tung tak tung de tak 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 de. Wah, dagelanmu main fisik no. Ya wis acara spektakuler kuwi. Kuwi aja ngejak main bocah-bocah kuwi. Nek sing tuwa-tuwa ki yo tak libatke. Lan maneh. Yen dilalah ana wartawan sing ngliput acarane awake dhewe. Iso lho. Kampung kene iki iso dikira mengeksploitasi anak. Ini mesake Pak RT lan warga kampung kene. Sedangkan kampung kerindir bisa tercemar. Wah, medeni no bos. Serem banget. Aku sih acaranya sopo? Bukan. Gue iso terciduk bisa diwilogan. Ya gue acaranya bos, pasti-pasti gue itu. Monggo-monggo. Ayo lek nonton sing do latihan. Aku ora sik, Is. Nggih, pun, monggo. Iki piye to, Kak? Kok ora tok dereke sisan to? Dereke apane? Ya kudune rencanane ade wing-wing kuwi langsung tok rembug karo ketua panitiane no. As kowe iki ora cacek kok. Wektune kurang sedilit. Yen kowe ora pengen jenengmu drop. Sesuk kowe kudu duwe sikap. Yo. Sesuk kowe kudu tegas. Taun iki dienggo buktekke. Yen kowe iso dipasrahi tanggung jawab sebagai seksi acara. Ben taun ngarep kuwi, kowe iso dadi ketua panitia. Merdeka. Aku sesuk kudu tegas. Latihannya diwi sisik ya. Besok dilanjut meneh. Dame berkabar wae. Karo sesok cacah aja lali dikandani kon kumpul ya, Ndra. Nggih, siap, Om. Ya, Tati. Ya, Tati. Weh. Matur nuwun sih mas, kalian nyuwun tulung, adik-adik niki dibimbing. Oh, iya mbak, iya, iya. Kali anu menika punakan kula, ajeng numut main. Amine cempo. Wah, pesee yuk, kaya mas momon nggih. Loh, Dot, gue radang mulai, Dot. Nuwun sewu nggih, Om. Niki kan kloso kula. Oh, iya, Deng. Jadi bocah-bocah wis latihan, Mbak. Ampun, Bu. Konsumsine piye? Nek wingi niko nggih dereng enten konsumsine. Ya wis. Mulai mengko latihane bocah-bocah konsumsine ben aku wae. Nggih, Bu, kleresan nek ngoten. Padha semangat latihan to, Mbak. Iki kados biasane to, Bu. Adik-adik kampung Riwil kan nek masalah berkesenian semangatnya padha pejuang. Lah sing tua-tua niku aja ngadake nopo? Lah nek masalah niku entuk silek bukan. Pokoke to wis puncak acarane esuk kuwi kudu ketoprak. Lah masuk akal iki lek. Kowe kudu siap-siap. Dadi ratu kopi meneh lek? Ya ora no. Lah dadi apa lek? Dadi watu guanjak-anjek wong ising. Nek kuwi blas ra masuk akal. Wis to, aja sumelang. Pokoke siap-siap kabeh kudu terlibat. Lek, aku kan njek ngerti bocah-bocah do latihan iki opo ya dienggo kuwi to, Lek? Iya. Oh, berarti ketoprak bocah kolaborasi karo ketoprak dewasa kono to? Rencanamu sok lakone opo? Apa perkara lakon kuwi gampang? Lho, ya aja gampangke to, Bul. Iki nggur gari kurang-kurang dina tok lho. Wis to, iki rasa sumelang. Kok kaya ki ora percaya karo aku to, Kang? Bul, bukane aku sumelang, bukane aku ora percaya karo kowe. Ning iki ki aku isih dalam rangka pembuktian lho, Bul. Mosok aku arep gawe-gaweke kowe to, Kang? Ayen aku niat nyekekerke kowe. Lah ngopo aku dadak peduli karo kowe?
de. Loh, Plon, ini dibacotnya ora sing goleki ali-ali. Sido no, kepengen urip mulya apa ora? Ya gelem lho. Yo, ayo goleki. Wah, gawat iki. Gawat piye to, Jo? Ning nggon naskah iki ora ana adegan Jo Pentet ngomong gawat lho. Tapi iki gawat tenan. Piye to, Jo? Arep ngarang dialog to? Wah, wis, iki ora ana hubungane karo dialog ketoprak ya, Mas. Lah ana apa to kok gawat iki? Ono masalah sing gawat. Lah ya napa? Mas, kula niku ajeng rembugan penting kalih Kenes. Oh, Kenes sing mboten ten griyok, Mas. Lah teng pundi? Wau tirose ajeng ngene Bu RT ngoten nak. Mbok tulung dicelukke, Mas. Jenengan bel mawon. Mbok tulung mang belke. Oh, abi kula tak mateni kok tak tes njero omah. Alah, Mas, Mas. Mbundang to. Mbok dibel dhewe to, Mas. Ngece. Sampeyan iki pernah duwe HP? Nggih duwe. Ning pulsa sing nggo telepon niku lho sing betenenten. Oh, ayo di WA wae to ya. Ya ora iso nggo WA to Mas. Lah wong HP kuwe, HP gendro iki to. Ambo sampeyan iki ngene berarti kono lho. Lho. Lah yen kula dadak mriko. Ayo salah jalur no Mas no. Mas sing jenenge rembukan dinggo 17-an. Ora enek tembung kok salah jalur. Lah wong niki niku urusane kepanitiaan lho Mas. Lah napa Pak RT kalih Bu RT niku panitia. Tapi kan Pak RT kalih Bu RT niku punya wewenang untuk persiapan malam 17-an. Wong keputusane kepanitiaan niku mboten iso diganggu gugat tok. Iki sing salah jalur malah omongane sampeyan iki. Salah jalur pripun ta? Wong keputusan panitia kok tidak bisa diganggu gugat. Lah sing bener kudune niku ya ngeten lho Mas. Mohon perhatian, keputusan dewan tidak bisa diganggu gugat. Wah. Mantep. Besok MC-ne sampean wae. Aja duwe prasangka buruk sik, Jo. Tapi, perasaan kuwi ra penak, Mas. Muga-muga ora ana apa-apa ya, Jo. Nah, iki, Dek. Loh, goleki seksi acaramu iki. Dimohon yang tidak berkepentingan out. Ya. Malah beneran Mas, Mas ngrungokke suaramu ya sebah. Enten apa to, Lek? Acarane bocah-bocah kuwi sida ketoprakan. Nggih. Ngene yo, Nes. Yen bocah-bocah kuwi sida ketoprakan, ora tak setuju. Lho, Lek. Lah sebabe napa? Ngene yo, Nes. Aku kuwi sumelang mengko ndak dadi kecemburuan sosial. Cemburuan masalah napa to, Lek? Kampung Riwil kene rak duwe kelompok ketoprak. Tur kuwi pentas rutin pendak 17-an. Tapi omongku durung rampung. Tur meneh. Selama pandemi kuwi ketoprake kene pentas nggur sepisan tok. Ya Puspa Jalan. Mula kuwi tujuanku ketoprak langen ngudi guna kuwi tetep main. Lah ketoprake bocah-bocah ora sah pentas. Rasane Om Bandi latihane tem mriko dan menyesuaikan suasana adegan. Oh. Yo, sing semangat ya, Le. Kok tak susul. Nggih. Bocah-bocah semangat lho, Le. Lah rumangsamu ya aku yo ora semangat. Tapi kan mesake bocah-bocah, Le. Lah yen kowe ngono ngopo wingi dadak milih aku dadi seksi acara? Yen kowe ora yakin karo programku. Ambo wis ora usah dadak dipilih aku. Tapi, Lek. Yen kowe ora yakin ora percaya karo aku. Aku ora dadi seksi acara, ora paten.
Ya ampun ngoten to, Lek. Nggih pun. Kulo tak manut jenengan mawon. Pak, aku tak latihan sik ya. Ora usah latihan. Ketoprak bocah ora tak setujoni. Ora enak toprak bocah. Pitoma. Iyo ileh.